duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa karo pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo Ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nuwun sewu menemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula-mula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuwe Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah nggih to beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean iya pancen Janaka kele mulang manah aku terus saniki Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampeyan sing maringi jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra patri cetha sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu niku sampeyan nggih peparing terus sampeyan didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna wekasan ketemu kalih Dewa Ruci terus paring tirta pawitra maning suci kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Durna niku eleke nggon ngendi kula tak takon asline sampeyan niku suci asline sampeyan niku pendhita asli mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku wah Pati mangrukokke niku bakal iso njunjung derajat kula mengke riyen to mengke riyen ampun bombong atine sik ken neruske ature ken neruske terus wigatine kaya apa nah sowan kula menika penemban kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan kawontenan desa kula desane Bapak Karang Kadempel menika sameneika sampun boten tentrem sampun boten ayem sampun boten rukun langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona niku membuat resah para penduduk desa wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung gregeten kula tuku daya jumbangane corona Mangkel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok tegese ora mung kekuatan lahir tok ning muga kekuatan batin nah mula saking menika dinten menika menemban
Kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun kula pitados kalian Penemban Durna napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut kula badhe ngestokaken dawuh cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuh itu karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Ternyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Nika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong ming seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindake elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa kae yo pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku nduk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani.
Kayu Kastubamaya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kuwi bisa munggah ana ing Gunung Candrageni iso nggayuh kayu Kastubamaya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan pewangunan ing desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebon ing telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu Kastubamaya. Nuwun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ora ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Barang ilang weh. Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembanduna. Kurawa mangketake Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Musinipun Paduka mboten gadahi tumindaing kados mekaten menika. Oh, Satama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, moko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Ngger Satama. Bri ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyu dijanggan ke padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Nggih, ngestaken dawuh Bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh Ngger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Perumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon gawe tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga iya to Tegong piye akeh guru akeh pendhita sing apik sing ampuh ning kena ngopo kok milih Begawan Durna. Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karangkadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, apa? Aku ndek niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa
yen aku kudu golek kayu Kastubamulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastubamulya kuwi tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikaning Bagawan Duna. Kok arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah. Kowe eling ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku ora ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah. Rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki, Gong. Ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Truk. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Le. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning emoh tae wangi, Tru. Ha tamani siung pengapit. Demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cemempit. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget kundan. Ya, iya wis wis. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Baworsari. Ulun Bathara Baworsari ingkang tansah momong. Ulun boten nyana bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niki urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun, Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten ulun. Iya. Lan apa to kang dadi karep kita?
teka kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan Pukulun. Ngaten nggih Pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun. Apa ingkang dadi gegayaan kita kuwi bener mekaten Pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa Pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusaking desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong. Kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Dadi syarat wewangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala-alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih ngestakaken dawuh Pukulun. Lajeng kepareng Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwane ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta, elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi. Kosek kita areng nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Karang Kadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa. Aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen Dempel malah saya damel kodeng penggalipun Kakang Semar. Mila tumunten
Sakmangke estining manah nyuwun priksa langkung rumiyin dhateng Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Menggah kawontenanipun ngarang kadempel. Yayi. Nadan ingkang raka ing Ndrawati sampun sawetawis mboten pinanggya kelawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisuman mboten sowan ngersa Paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang raka ing Dwaraka monggo gandeng sakmangke ingkang raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinju dhateng Karang Kadempel Yayi. Tumunten Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning Bathos Suwita dhateng Begawan Durna. Rawuh kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielikake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuwat bangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Ning kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gedhing lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digedhingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kali kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapal sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Koko Prabu. Kawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten kepareng sowan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Ana kawan Petruk mlayu-mlayu ya kene. Matur Ndara Puntadewa sewu kelapatan diagung pangaksami. Nedhengipun kula tenggo wonten alun-alun Negaring Amarta mboten wonten sangkan paranipun dugi. Kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirboyo Nirwikara Werkudara Janaka Jaka meneh ning warung ngaba kopi. Buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud parate. Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora Gong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe sik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu lho. Iya ya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan niku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku wawane werna-werna, kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun, mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten wonten pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesan niku nuwun sewu, iso dilengke apa ora?
Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampean. Kula ora arep suwita karo Ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampean penak, saniki sampean iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang isor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampean. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke. Ngoten. Karang kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata nggih to, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka Gusti kula kali para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandheyan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak salah sampeyan dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampeyan, saya ngrekoso sampeyan dadi